suruh munyo. Ae. Oh, gak nyolong, ciblokan. Enggak, aku pak dibuli permisa nyolong pelampe badames. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Soromonyo. Hae. Ojo ngono. Panggo kuwi nyambut ya. Kae, guys. Wong goreng gedang lho guys rupane ndak koyo aku. Walik jajal. Ngeben. Walik sik. Delok. Ya Allah, aku apa mangan ngantek gak olu ya Allah, aku ngene. Pahit, yo legi tapi yo pahit, aku yo moh ras tetap pangan. Tapi enak rakyat tani. Gak, aku iki dhewe sing mangan kok, guys. Wis pemirsa, tukang rosok ben golek rosok, guys. Golek rosok lampu. Ayo tegake tos lah, Pang. Tak ndek lampu gede gak. Iki lho, lampu 11 wetan nanti aku ora. Kocone ge enek-enek ning kono etan kok. Nyerono lah. Wala 14 rono panas-panas. Emoh kok, 8 wece akeh kok. Terus guys. Iki mbak Lipah, yo ben sik, iki ben tek sik kok. Duweke mbok kongkon dekek ning duweke kongkon ning lampu kabeh, guys. Aku wak kopyor. Duwe dikongkon dekek ning lampu kabeh. Lampu iki kadang payu, kadang ora. Jenenge wong dodol yo, guys yo. Kadang sepi, kadang rame, aku malah kopyor. Terus teman-teman. Aku yang kadang tuh ya guys panas ya ben banjir ya pengin banjir guys dia pengin jadi pasar merah banjir guys jari ini aku jadi yuk banjir apa wak ini tau kenan deh video kawak kaya bolo masak ini lo tak cepu viral ini deh ojo layak aku malah ditakoki lo Mas Tono iki telepon aku ngene, Dik. Bungi iki telepon ya aku wis turu lho terus. Akeh nakokno ka lho. Siapa lah sing gawe iki? Karo. Le. Pinter. Kita siap cari. Cari. Siapa yang ngono? Philip to. Nggih, Philip mawon. Philip Osra, Mas. Ya, Heri. Sing bermerek-bermerek pokoke. Heeh. Umur 12 Pira kuwi mang? 8 likur ya? 8 likur lah kae pilih sik, kae sing ning sak kae sentek sik 8 likur. Kucing iki dadak ngetutno wong aja. Dino ya. Heeh, dhewek. Lah iki mang kok tumben jam 12 luweh Songo ada yang anu, wes mulai saya nggak kon sopo. Enggak. Bu admin ini lo tak gua. Neng gini? Neng gini kang bok. Neng gini bolone. Masuk. Neng gini bolone cerkes. Oh lah kes kes. Iya. Nando. Cepet kok sama lah. Suwe meneh. Wes, terima kasih Mama. Duh, meneng ae, po. Lho, Pak E bareng anu ngaret. Iso muga ora? Aduh, mati. Masuk ae. Ya ya, gampang tak tumbaso ya. Ya. Lampani.
anak buah tambahan ini. Kowe tau ya. Tapi buat saya. Kowe tau ya. Ngidur aku pak. Boleh dulu. Gak boleh ngono sarung. Ya mau ya, bukak kena ke dalam ya. Kena ke dalam mah, beli tangan kiri tu. Ya, siapa rapi? Lu. Cepingan aku mau kemana? Aku pergi diam. Diam apa? Boleh. Kecuk kayak kono gue tendan. Kini coba kok motor emang bener kok. Ya. Duh, ada apa ini? Iya. Iya. Enggak benar ya kok nangis kok selak meleleh. Iya. Ana story gue enggak di sini. Iya. Seno kok nang aku kuwi. Bilang makasih Bu Ibu. Makasih, Bu. Ayah gak sah. Ayah gak sah. Dek ini piye ya? Nek ngelindur piye ya? Micu. Apa susu anu? Mencukup. Ya, no kok malah bukan lebih mikir. Apa tiga tanda ya? Aku penggoreng tempe, guys. Saya tak makan. Aku tak makan. Yo, makan bareng lah yo. Ya, bu, tak borak. Siap makan. Lagi, wes disuntek siap dieksekusi. Memang di merah. Entah. Enggak, tidak. Ya, nyuh bayar iki ya. Nyerobon. Wifi. Ya. Wis ngetik sapa? Lagi bayar. Sapa? Ya. Ora ditampani guys Mas Anem. Oh. Lah dhewe lah ayarokan. Sibuk. Sibuk. Nang kene jelema nang kene jere. Lho guys. Walat yo walat. Jadi iki ki jenenge ayarokan tukang rosok. Lah tuku rosok. Lah piye nek gak tukang rosok yo ya? Mumet lah. Hmm? Kok mumet? Dek tukokno, Dek. Tukok lem le. Endi? Tukokno lem mau le. Iya wis tak tel. Eh, Dek minta tolong beliin lem ya. Pak Sauji sik to, nanti gue sik kaose. Beli lem Eternity duanya. Nek nyabrang inget, hei. Halo Amel, Bu Amel. Allah. Allah. Tau Mekah. Sampai aku nang kuwi. Amin. Amin. Kalau guys. Karo yang macet Allahumma rabbi. Heh, kabeh iki wis dikumpulno. Angline ndek iki Senin terakhir. Lah kowe piye le? Jane. Tapi sing kumpulno gak tangan. Bocah sodrun yo niku, guys. Heh, turut pinggir. Awas. Turut pinggir lo ya. Nek nyabrang inget-inget. Sopo sing bayar? Ayah ini, PT Jaringanku Sarana Nusantara. Nomor. Ya Taruna, no yang kau juli yo, satusan ya. Info icik, info iclik. Ojo buk ngocok kan aneh. Kenapa lah? Invoice. Lunas. Kau Taruna no ya. September 2004. 24. Jam rolas. Aku mang tuku apa? Aku mang bayar mesti kok ya lali ora tuku lem. 22. Siji sama lah. Oh. Anak soleh, makasih sayang. Ya jaluk satu permintaan nih ya, cah iki. Ya. Anu, ja permintaan saya kabulkan. Siji dana, cak dana. Iji anu. Piye? Apa ini? Iki 1.75 guys. Penak ngene iki. Susuke sayang. Oh iya, terima kasih. Kingko dinggo sangu ngaji dek nih tak ada di pemirsa. Yo ya yo.
Mosok kene ane iki tok siji tok. Ya yo ora kangge kok. Kuwi dienggo tutup iki gak garing, guys. Duh, dienggo tutup jere. Andani ra percaya. Ah. Aku minta satu permintaan ya. Pandengan pertama. Pertama nganu, video. Kedua, cut. Kuwi yo opo? Kok jaluk gembyong, jaluk pecut tapi kok ngene ndi iki? Gembyong endi? Nang kuwi lho lemari atom digoleki. Tak goleki ndek sane iki. Regane lemari 6 kuwi lho. Nek gogo kuwi kok ora. Opo iki gak ana? Aku yo gak roh, guys. Aku dhewe yo gak roh. Teman-teman. Gua manggung ora. Ono pitik karo dhewe lah anak, nek pengin yo pengin. Seolah-olah langsung dieksekusi ayah rukan. Oh, ngono kuwi ya dikakno anune. Mbak andange jangan ditaruh di situ, engko sik guys urung kober, guys. Andangnya biar dulu dak apa. Kene iki nek gawe lampu ya dikek ning kene kabeh. Engko nek wis anu diresiki kaya kono ngono. Ya ora. Iya bolos sayangku. Sayang. Sayang. Bunda, bunda. Bunda. Kenapa, apa, Mbah? Oh, gak nyolong, ciblokan. Nah, ciblokan gak maksudnya? Oke. Okay. Enggak, aku mah dibully permisa, nyolong. Nyolong pelampe badamis, gitu, guys. Ya, ya. Ya, bunda tak kerja dulu ya, ya. Bundas. Bundas, ya, bunda tak kerja dulu bundas. Ya. Ya. Tak juga ada hutan yang lambut balik. Ya tu ngono ya. Kan balik kan. Ya. Terkena tu ojek ke. Oh, nak ayu itu jenis apa ya? Anak iki sopo. Nak ayu sing anyar. Nak ayu itu jenis apa? Boleh itu jenis apa lah begitu? Jenis ayah rokana. Yeah. Bunda tak kerja dulu ya. Bunda sama bunda. Kayaknya mungkin lo sudah. Eh, aku kan ketinggalan. Oh, malah. Malah aku. Teko-teko yang udah ngomong lati ya. Ya, aku tak bisa sih. Ya, ya, ya. Aduh, saya kira aku. Jangan lupa ya, kresekan itu rambutnya. Ya, aku mau bully terus. Ya, aku nanti bully terus ya, guys. Gede ini. Dibully terus. Masuk pokoknya, buat bully anaknya ke dia ya. Pokoknya aku gemulai, Vino gemulai, aku terlalu ngasih. Lawangnya nanti, lawangnya nanti. Aku kan ngaji ya. Ngaji. Lawangnya lo orang ngumulai. Sebuah ngomongin burung kisah sarungnya tak tinggali wes nak mau no jambiro ini kan semua salim sih ngomongin agak mulai ya tak terlalu lah salim sih sayang ini kaya mergai kok ayah salim dulu ayah eh kayak bundas tau mah ayah salim dulu dulu bundas oh, tak inji, kerja ini bundas ku ya apa ya apa ya apa aku makan aku bekleti kayak kayak ini apa kayak bayu kok Pak Amit baru biasanya kletas burr tas kalau beda mesti stok. Oke, sudah sampai rumah teman-teman dan ternyata ayah rokan tak boleh iwak nanti. Neng kono guys. Kepari Mbah Demes. Mi ayam satu. Bakso satu. Leru iki mang sing saose neng kono. Wes terima kasih Mbah Demes ya, wes dijak syuting dikei rezeki dikei. Mam. Muga-muga rezekine lancar sehat panjang umur. Duduk tak dundung ngasolo le tambah pedot kan ayo melaku han kita kerja han tolong dong dimatiin dong ya wah gak dimatiin guys guys ya aku liwat di ya mabur liwat di lewat jeruk no aku kok bingung ya aku lihat kue itu ada mie ayam tuh dari Badames tuh mie duh mungkin lewat di jalan emang bingung aku bener no kalau bocor guys bocor pak medun Pak medun. Yes. Ayo, medun lah. Jangan naik-naik ke atas.
maksudnya ngepak rokan ya kan dua. Wis piye to kok lah mas lah awas piye wis tak pencet lah iki ora ngene ketok lah ketok lah ketok lah yo jadi cek lah ini sak menit pin sak menit pak sedut kalau sedut pe apa kayak sedut Jalan ini jenis. Oh, Jepang. Ini saya duduk. Ini saya duduk. Pak, pak, pak. Eh? Pesak mana? 01 titik ini lo. Ini dulu. Lulu lebih ya tau kok. Neng kemana kok gini tau. Tukang syutingnya gak masuk. Kilonya. Mas guys, tadi nih tak tutup, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Selalu di subscribe banyak-banyak di bawah. Iklan aja sekipin terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dadah. Kita di